jeneng kulo. Iki iya pas karo padatan. Heeh. Ya bapak ya. Ya aku ki ngerti padat anu karo meneh bapak. Ora melu. Gak melu. Gak melu. Ora melu adoh ki. Heeh, adoh omahe adoh. Ora adoh omahe ra melu bocahe. Sing santai ya pakmu. Lho. Lebih ya ta? Pakmu bacok kowe kok. Gak melu wong e. Aku gak melu-melu lho ki mulih. Ora melu bu. Timbang bacok-bacokan aku mulih. Ya bagus er ini yang lain aja bagus. Siapa? Ari. Di. Lagi lagi bucai. Ngangge kelupok. Ngangge kelupok. Tapi ngangge kelupok kok kaosan. Lah iya. Bukan Ewan Asri. Karo pakmu tadi. Iya lah bawa tangan. Kita kok kayak kangkung barang kita dari jalur gending. Kelali aja lali. Aku ki mau ngeleng nih bahwa kok ya. Aja lali. Ali, Ali, niki dados sulih kula. Aja dianggep sepele. Kula mboten melu. Hemong ati tansah ndeli. Akeh tibane li yen dadi lara gelong sedih rinten dalu. Ketok ketok anke wolo nganti nganti besok kapan bakal bali. Yen bali bejo kulo. Monggo katoraken ali-ali menika dangu mboten dipun buka kerpekane. Ku nek buki katon dumateng sedaya kadang-kadang paguyuban sinoman setya manunggal ali-ali katoraken asung suga-suga tepang libur saking kadang-kadang Mekarsari. Ngagemo ali-aliku pamriye aja lali marang aku. Sue lepengan nala lebatku, namun beri ketena emane, amu paksa kawajuan tito, ambane kencana. Sama ki pengharjo yen nganti lang mripate jarene namai aroh
tresno sapa do yo yeah. Wow. Sugeng rawuh Mas Agung Sarimbit Garwo tamu wingi saking laladan alang-alang nyambung aji mangke pinarak wonten ing papan palenggan ingkang sampun kasumetaken Mas Agung nggih. Alhamdulillah. Mangga lanjut. Pilihanku ribat biru pamprie mereng sulastu engkang warni yang takkan isi hatiku besok ya Yun tabuh kongguri rapal iki ben ambek kamu rada lancar ngono ya pirsa sing ngendang iki kok ya pripat biru pamprie koyo enek ngono kuwi harap sigrak ngampe lastane Mas Mariono besoke bersanono ali ali oi yo oh
Rono pamriye tamsama iya raja iya nanti yang dipake jarini nama iro bedo iya nanti jinggong seje besuwe Sik, tak jim iki. Ki aku suwi gak ngejak Mariono ya garapamu kaya garap mamane Angel ae ta iki ya. Ram-ram ngono wis saiki ya. Lah biasane ngladeni sing rok cekak kae. Heeh, kok ngono ta bocah iki. Nek garap ni mengge-mengge ta, Ndra? Tak pecat lho engko. Heeh. Iki sing ngejak sapa ta? Oh, jane aku ya gak ngebon dek lho. Lah iya. Aku jareku ngejak Dono. Mosok kok lambok ladeni iki rok cekake lho masa ngono berubah. Karo mamane Agil kuwi ngono kuwi kok garapamu bakno ram jeneng elok becak iki. Nah, ayo lanjut. Pelenku mripat biru pamrihe. Iku besok Teresa nono ali-ali anu ketok iki ada yang dirugikan wis pokoknya besan barang rasa direket ya aku ya wong Yun ki lho mampir Yun Yun ki ya sajak ya rada ragu. Mampir Yun nang kulon kono. Nek wis kadung mengkruk panggung ini iki gak sah perlu ragu-ragu. Pokoke anak putu besan wis ora ngurus. Ora ngurus, dianggep watu. Ora sah keri barang ngono. Dianggep watu ngono ya. Dianggep wis kro. Mampir Yun tamperne. Monggo pinarak. Monggo pinarak. Ngene Kang Kipli. Neng di bocah iki Kipli malah ora. Dia mambu iki mendem karo aku. Tenang Pli. Ya bahasa Pli nu ya. Kip lho. Tripun Mbah Wo. Kalau wau ali-ali pun mboten lali to Mbah Wo. Iki sik giro karo eling-eling sing awiti. Nek giro karo eling-eling sabar. Iki sabar tapi nek dijaluki dikerek nih. Wingko nesu. Nesu. Masa adikku nesu ya. Elok ya. Rasa dijubuk neh. Rasa mbok ajani aku ya krungu. Sembarange nek diwehne sing ikhlas. Ditenono WP-mu gak tak bayar lho. Gak tak bayar lho. Ancamane. Saiki ki sak gendeng sakit ki usum. Usum. Delok kahanan to. Masa kami tuwa njaluk 10.000. Ya rapas. Ya ta, nenek sing jaluk ki sama rakyat biasa ki ya 10 pantes. Kami tuwa e. Delik nang gon-gone ndek biyen ki ben sampe lali. Nyepelekne punjungan berudu kae. Kene delik niki. Ya ya ora pareng ngene nek diwehne ki di. Ben, yo ben. Apa ki nge giro ambek eling-eling. Heeh. Ayo ndak diawiti ki Kang Sabar wis nyepak. Ngali yo le nek mbok nyambut gawe jemelo ae. Yo yo. Wi adekmu wi. Iki gambaran iki. Yo. Putuku ora aja kok. Iki wis ngisroh ae iki. Isin to nek putune dijak. Iki nek nek nggonku. Bauti ngono bares. Iki nek Mariono ngarani omonge werenge beras. Heeh, werenge beras. Ular beras. Giro eling-eling terus giro. Heeh, manut mangga. Ya, besok Mbah Wo. Mbah Wo. Iki sing awiti iki, nggih Plaris. Wis to sing tenang dhuwit 50 singgane niki. Iku nek mbok singgane ning kono lali titenono kaya dhek. Apa pun age ben nang omah. Aja. Age nyang omah, kambek delok banyumu nang kono kene. Kabisakar ya mas sekar papudian Sri Krishna mane man sekar papudian Sri Krishna patut lamun lali
sesama kenes enutan bersesama paneman enutan bersesama tapi seling-seling sahabat katur laju gending salat jengipun menikah wonten giru dan monggo katerakan Sewu
laju salat singipun menika keparenga maos nawala ingkang sampun kepareng dalam tampi mbok bilih menika nawala saking panjenenganipun pepundhen kula Bapak Kasun Gemuruh panjenenganipun Bapak Darno. Sugeng siang Pak Jagun nggih, wilujeng siang Bapak. Niki kula saking panjenenganipun Kasun Gemuruh badhe nyuwun gending setunggal langgam mimpi. Angka kalih ninggal katresnan, angka tiga larang udan. Menika mangke langgamipun mimpi nyuwunipun bawa pramila menika supados saged dipun beksani ninggal katresnan rumiyin ugi larang udan rumiyin. Sing bawa kuwi engko sore. Lah iya, bawa ning kowe wae. Nek pas padha luruan tak bawa. Lah aku bawa sik kono nganyur ta ya isin aku. Nggih, mangga. Nggih, mangga katuraken. Ninggal katresnan rumiyin. Nilakan agunging panuwun ngatur dumateng panjenenganipun Bapak Kasun Darno ingkang asta pusarane ngadil wonten ing lalatan padukuhan Gemuruh. Bapak bilih sampun keparang hanyeng kuyung anggenipun makarya kadang-kadang mekarsari katuraken ninggal katresnan garap beksa. Nono widonono tak anteni ing pucuk ing tresno belum nangka bebasane mung katon katon sliramu wae setia satu hu tak enteni nganti saelingku harap Bojonegoro
Windonono tak enteni heng bojo ing tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Ya satu hu tak enteni ngati saeling kamu. Napa niki mau? Peteng dedet. Ono kuwi anak gue. Monggo katuraken dhewe. Lali nek wong lanang lali yo. Ratapan si buta. Ratapan si buta. Iki peteng yo Kang Mas. Heeh. Tapi yo ya rada padang. Rada padang saiki. Yo si sabar. Yo. Etan kono kali. Yo eneng Kang sabar wi lho. Peteng dedet lali mangan. Gugah ati Kang kebak pacoba iki awan apa bengi kebangetan uripku iki do Gusti paringa mergi gesang kula benjing kados pundi kula benjing tumut sinten yen to bapak ibu boten wonten. Rabi Rodo Rabi Waranggen ngono apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu ya wayo nelongso jroning batinku aku dadi anak yatim piatu pancen wis dadi nasibku urip iku tanpa bapak ibu yo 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 nang sadroning uripmu larang udan panasika bayangin duwane panjenenganipun bekasun gemuruh larang udan katoraken seriane serenane sakwakene mok krasake panase bayangin
karuan katane wis larang udan tenanan kowe maru rusakmu tandur-tandur kekuningan lama sama sing podo kekeringan yen awan golek yuyupan ora betah awane panas tenan Sontawis nembe kalih ingkang dipun aturaken nuhuni panjunan saking panjenenganipun garwanipun. Luwe
mongko kowe bocah gunung aku coba coba kaduko atrimo jiwa raga ku kok kurung kehormatan mamprung rubuh katyo pijo. Urip rasa gedhe. Urip ana kota gedhe. Kowe tetukane. Kok apa-apa wae. Nadyan sesidapan. Mesti kasembatan. Telas no ya. Nah, pokoknya niki mangke panyunanipun buka. Yo Mar. Rejo iki Mar. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangku. Lali janjine sikile loro. Kawan Solo SMS raban si yen tak telepon malah pateni sok sok mangkel aku mangkel iki bedok irung mu mas detak jiwa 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 lala jiwa lali jajine kandane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko ya.
Wono Asri jaduke apa? Halo. Wong Wono Asri mundutane serampat. Ser. Cah adoh kuwi itu dituruti. Aku
datang besok ngeluluh ke hatimu. Semoyo lor apa kidul ditekoni no sak karepe kidul semoyo kidul semoyo kidul jakun ben nyambut gawe kita jakun pacaran yang nyu dhewe pacaran piye sinyal reneng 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 lu cade angel temen. Syukur tombok gak oleh tambah aman ngono lah ya aman. Dril. Ya rasa iri aku sauni ya. Bagi aku sing ngene-ngene iki. Jangan lupa
kemasan.